Majapahit taun 1309 Masehi. Srinata Prabu Brawijaya iya Sang Kertarajasa Jayawardhana tinon lenggah siniba ing Pasewakan Agung Karaton Majapahit. Kang marak ing ayun Mahapatih Hamangkubumi Empu Nambi Arakriyan I Hino Sora Arakriyan I Halu Kebo Anabrang Arakriyan I Sirikan Mahapati. Sinambung suwane para Pancawilwatikta miwah para Saptapapati apa dene para adipati ing Brangkulon, Wengker, Kediri, Lumajang, Pasuruan, Pamekasan lan ing Grati. Mung Adipati Tuban sing durung katon marak sowan. Ing alun-alun cacahe wadya tanpa wilangan sinawang ayah samudra rop kaya banjir bandang angebake alun-alun Majapahit duk nalika semana. Suwane Adipati Tuban kang mula njarak telat wis ndisiki pasang ulat peteng. Sawise kapanembrama dening Sang Prabu sarta didangu apa darunane dene suwane nganti kasep, Ranggalawe matur sarwi sumembah. Duh, sinuwun sesembahanipun kawula ing Majapahit ingkang satuhu mahambek para marta. Sayektosipun sowan kawula kasep menika boten amargi teledor bidal kawula saking Kadipaten Tuban boten sinuwun, nanging mandhek mayong lampah kawula dupi mulat sakiwa tengenipun kutha raja ing Majapahit ingkang babar pisan dereng ketingal dereng ketawis kamajenganipun. Lajeng kados pundi purukipun sedaya probaya pajek upeti glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi pisungsung bulu bekti saha persembahaning para kawula ingkang tansah luwintir banyu mili yayah ilining narmada. Sinuwun ulan kapengker bulu bekti saking Kadipaten Tuban kawula aturaken tikel dobel awit panen ageng panen raya ing Tuban. Nanging tanjanipun kok pantes dipun sujanani. Lajeng pundi kawicaksananipun ingkang minulya Patih Nambi? Walaka kemawon sinuwun kula tida-tida tumrap kejujuranipun Sang Rekyana Patih. Ranggalawe, Ranggalawe, aja gumampang matur tanpa bukti kang nyata. Apa maneh iki ing Pasewakan Agung Majapahit ing ngarsa dalem Sang Prabu Brawijaya. Yo Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Tinon runtik penggali Rekyana Patih Empu Nambi sing didumuk cogmol tengah bener. Yoh Ki Patih Nambi, aja kurang pangapura yen aku Ranggalawe Adipati Tuban banjur nungkak krama njangkar marang kowe Nambi. Jer biyen mula kowe iku kancaku. Saiki bareng sinampiran kalenggan pangkat patih
Mompior temen sandanganmu. Ketara lemu temen awakmu Nambi. Dalem kepatihan apa wis kok bangun? Banjur piro wanita simpenanmu? Ranggalawe. Kula Paman Sora. Aku pamanmu Sora Ranggalawe. Inggih Paman. Aku pamanmu Sora yo Ngger, ngelingake marang kowe. Iki ana ngarsa dalem sinuwun Prabu Brawijaya. Iki ana pasewakan agung yo Ngger, ana ngersane ingkang sinuwun. Ora pantes yen kowe ada-ada gawe wisuna ngubak-ubak banyu bening Ranggalawe. Aja ya Ngger, diserantekne. Menepno leremno atimu Ranggalawe. Paman Sora, atur kula mawi wewaton. Kok Paman Sora nyaruwe menapa kasagetanipun dene Nambi ngantos jinunjung jumeneng patih ing Majapahit? Sinten ingkang mejahi Tio Sihpi, Panglima perang tetungguling wadya Tartar saking Mongol ing rikala semanten Paman? Kula Paman, kula Ranggalawe. Nyatanipun Nambi ingkang licik malah saged lenggah jegang ing kursi kepatihan. Lan samangke wonten bukti ingkang nyata bilih piyambakipun boten pecus, tanpa wibawa, jirih ing getih lan tansah nengenaken kepentingan pribadi. Swasana pasewakan agung ing Majapahit sekawit anteng merbawani amem saiki dadi usrek, padudon lan grejeg. Nanging ing satengahing kono ana paraga sing mesam-mesem merga siasat adu kumba memecah belah bakal kasil. Paraga iku tan liya rakrian Ihinu Sirikan Mahapati. Paraga iku upama bisa keprumumono jroning atine surak-surak mbungai ambata rubuh. Nanging ing tata lair dheweke meneng tanpa sabawa. Wes Kakang Ranggalawe, ayo. Ayo tak derekake metu karben aja gawe kisruh ana ing tengahing pasewakan agung ing ngarsane Sang Prabu Kertarajasa. Ing ngarsane pepunden kita Raden Wijaya. Rakrian I halu Keboan Abrang nggeret kenceng Ranggalawe metu menyang alun-alun. Sing dipeksa digeret bengok-bengok nantang Ki Patih Nambi. Nanging Punambi kang Bramantya arep mencolot metu ngajar Ranggalawe sing swarane kaya lampor dipenggak dening kabeh Narapraja sing padha sowan ing kono.
Dene sing nututi Ranggalawe ingkang paman Sora. Teka sanding ringin kurung ing tengah alun-alun Majapahit. Ken Sora ngareh-areh Adipati Tuban awit keladuke nafsu. Kriwikan bisa dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Paman Sora, kula mboten wantun dhateng ingkang sinuwun Raden Wijaya. Mboten paman. Nanging waloka kemawon terus terang mawon. Kula ewa dene sing diangkat dadi pepatih simpun ambi. Kudune kula paman. Kula Ranggalawe niki sing labuh labet kula mboten kenging diaji kanthi menapa kemawon. Kula labuh-labet kanthi totoan nyawa kula paman ing ngarsa dalem Raden Wijaya, Sang Prabu Brawijaya, Sang Prabu Kertarajasa. Wis Ranggalawe, lerem atimu ngger, kabeh tumindak perlu ditimbang kanthi pikir lan ati sing bening. Ranggalawe, yen pancen suci atimu ngger, ngabdi ingkang sinuwun, ngabdi marang kawula ing Majapahit, labuh-labet marang bumi Nuswantara, labuh-labet marang tanah utah getih, marang negara lan kawula iku ana ngendi papan bisa. Ora kudu dadi patih, ora mesti kudu dadi patih. Apa to derajat lan pangkat kuwi ngger ora langgeng. Kalenggahan kuwi ora langgeng. Ing donya iki ora ana sing langgeng. Bebasane kalenggahan kuwi klambi. Saumpama swayah-wayah bisa copot, bisa udar. Yen kowe sadar marang kliruning tumindakmu, aku percaya yen ingkang sinuwun bakal paring pangapura marang kowe Ranggalawe. Mpun, paman. Mboten ajeng caturan. Semparet Ranggalawe ninggal ingkang paman terus nyengklak turangga. Kairing panderek bali menyang ing Tuban.